ربي صلي على رسول محمد سيري الأولى والأنبياء والمرسلين نالقر نيكوت من أولى apa-apa mbok ya podo rumang sana no pendatonya bisa sirna pangkat rajat bisa oncat mergo iku mong titipan saka ngersa urip ning donya niku ora nggawa apa-apa ora bisa apa-apa kula aja neko-neko urip ning donya aja neko-neko yen pengin mulya mbok iya sing prasaja urip ning sing prasaja iman kondelono amal soleh lakonono nganti tumeka oncate nyawa niro ya Rabbi salli ala rasul Muhammadin siril ula Al-Quran.